Injing bidal gumuruh saking Astina nagri Om kang ingkang Balakuswa Prabu sananira lir surya wedal lira saka ing Jalaniti arasa madanging jagat dok mungop-mungop aning sak pucaking wukir berbabak bangsu mirat kena soroting surya mambek mega lan gunung untaping Prawadyabala Kadipaten Blambangan ingkang nampi dawuh saking Sang Mahapatih angkat buta renggut muka ingkang nampi dawuhipun Sang Adipati Guru Bisma Minajingga ingkang kedah ngempalaken sagudrah para prajurit mapan wonten ing alun-alun Kadipaten Blambangan. Dasar para prajurit Kadipaten Blambangan mituhu lan satuhu dawuhipun Sang Mahapatih sigra lumaksana yen ta Cinandra maisa liwung lampahing para prajurit Kadipaten Blambangan. Kanca prajurit kula dawuh panjenengan ingsun nampa dawuh ingkang sinuwun Sang Adipati Guru Bisma Minajingga ingkang saperlu paring parintah kelawan kowe kabeh panguraan gumara swarane tanana wadya ingkang kacicir sedaya meranti gacan coto piranti yo jatuh tumraku Adipaten Blambangan
Yo, jos, weh, Tian. La. Yo. Konco ayo kene padha metu ana ing alun-alun ayo Slolo Tambono Mas. Oh. Monggo Kang Mas. Sami jumangkah wonten ing alun-alun. Ayo. Yo. Lah. Yo. Edan. Awas. Slolo. Yo. Oh ya. Ya. Di sumingkir golek papan sing penak. Panjenenganipun Kakang uga melu sowan ana ing alun-alun. Weh, Edian. Wah, lo. Wayah. Oh ya. Dos. Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu hadirin. Oh. Yo. Ya. Monggo Kang Mas. Kula aturi wonten ing alun-alun sedaya para prajurit sampun lenggah wonten ing alun-alun. Wah. Weh, Edian. Yo. Hae. Oh ya. Jos. Prajurit kono padha kepenak nggonmu lenggah. Slolo. Ye. Slolo. Hae. Enek. Yo. Oh ya. Waduh, Edian tepuk tangan yang meriah. Pepaander para prajurit ingkang dipandhegani Senopati Jalumampang Kasaru Praptanira Sang Mahapatih angkat buta renggut muka kadheraken para kadang lampahipun Sang Mahapatih angkat buta renggut muka yen to Cinandra guntur. Yo. Yeah.
Wayah. Wah, Edian tepuk tangan sing rame cah. Tepuk tangan sing. Mbok ini tuan rumah ayo salim ora apa-apa. Salim ora apa-apa. Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu hadirin. Yo. Wayah. Oh ya. Wayah. Lo. Ayo kembar maju bareng le. Oh ya. Ranggon muka jalo mampang. Wayah Edian. Jalo mampang, jaro muka, pedot nyawa, samber nyawa, giling wesi, kabeh kang minangka prajurit ana ing Kadipaten Blambangan. Kono padha tatanen barisanmu Kang Mas Mahapatih angkat buta arep nderekake awake dhewe ana ing alun-alun Kadipaten Blambangan.
Wah, ladalah. Hey, ah, hey. Oh, ah, ah, hey. Oh, hey. Hey, ah. Yuk. Oh, ah. Hey, ah. Yuk. Ah, hey. Oh, ah. Ah, hey. Jumangkah para prajurit Kadipaten Blambangan ingkang samya nengga ingkang dados setungguling para prajurit nggih menika Sang Mahapatih Hara Bisma Minak Hara Kang Mahapatih angkat buta kanca kowe mestine kabeh wis padha ngerti kelawan ingkang sinuwun Sang Mahapatih angkat buta mula padha lungguh kang satata dimen ora gawe dukane Sang Mahapatih angkat buta Swani para prajurit katitik nggih mangestakaken dhewe saka Gunung Jimbaran ladalah prajurit saka Ternate dawuh kula aduh sedot tak kumpulake mangestakaken dawuh kula nok apane nek ing Kadipaten nak nggih guru wis mundak jingko nggih lho pripun Sang Mahapatih jurit dawuh wati dawuh sepisan mana ayo guyu de kaya tuntun ya juragane dhewe juragan Henik Sang Mahapatih iya ugi juragan Tuan Waren ingkang saking Australia
Tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan yang meriah, tepuk tangan yang meriah. Aku ngestil. Aku ngerti. Mesti njawil aku. Wah, jan. Padha gantenge ya. Sing saka Australia ganteng, butone ya ganteng. Untune kuning ora tau disikati. Dasar kapara nyata sang Mahapatih angkat buta sawijining patih kang sekti Mahambara. Kena pangari bawane wae para prajurit padha mumbul. Weh, mbuh teko ndi cebloke? Wah lah kuwi wis ceblok kabeh iki. Mumbul dhuwur wis ceblok. Weh, sinuwun. Pokoke ampun banter-banter mesakne para prajurit ingkang gadhahi kasekten ingkang boten sepinten mengke malah mabur ngantos teko genteng boten dugi mriki. Gedhe pangapuraku ya, Dik. Nggih, mboten napa-napa sinuwun. Aku gething aku karo sang patih. Seneng rasane atiku. Wah, seneng. Muareng. Nggih. Roh Mbak Heni, Roh Mbak Heni. tak pikir-pikir aku pengen takon nang sliramu. Ngono kuwi ora bahaya ta? Kadang ya enek sing paham, kadang ya ora. Lek ora paham aja dadi kuciwane atine sampean ya sang patih. Ora dadi pangopo. Patih. Dawuh. Aduh, juragane teko neh, Dik. Mula wigati sing nomor 2, Dik. Pripun sang Mahapatih? Nomor 2. Nomor 2. Melu ngestreni bapakan Mbak Heni iki ngulang tauni anake ya, Dik. Mari kok ngestaken jawab kula ana. Kuwi anak sing umur piro, Dik? 1 tahun sinuwun. Jenenge asmane namanya Dik. Alienta. Wilionta. Muga-muga ulang tahun iki kabeh melu ndokake. Melu dadonga muga-muga dina iki panjang umure ne. Allahumma amin. Migunani karo bangsane bakti marang wong tuane ya, Dik. Amin. Mula dulur-dulur kene ben mangerteni. Nek desane dhewe Tegalsari kuwi duwe jaranan harum budaya. Nggih. Ora kalah karo jaranan liya-liya, Dik. Nggih. Mau kabar saka bakul sinambi waro sampeyan jaranane dhewe iki digawa ning Australia, Dik. Tepuk tangan, Dik. Yo, jaranan apa main ning Australia lho, nek ora arum budaya ora ono, Dik. Teng Australia numpake kapal tanker, senes numpak pesawat. Mulane sauntara nenggara nak wer guru wis minak dinggo. Tutup palungane, Dik. Pangesaken jawuh kula Kang Mas Patih.
Wisma Minak Jingga. Nggih. Aduh piyong Katitik pendhek ingkang angka 3 menika kempalipun sedaya para mangkalane yuda nggih. Aduh piyong paman. Paman angkat buta. Ya, dawuh katimbalan kula nggih. Sedaya sami pepaandher wonten ing jroning alon-alon Blumbangan. Dayun. Dayun. Derekno ya Yun. Kang gati karo panjenengan ingsun ya Yun. Paman angkat buta. Aduh, katimbalan kula nggih. Paman renggut muka. Renggut muka. Paman jalu mampan. Jalu mampan. Samber nyawa. Gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih Pan. Sampun nuhoni dhateng sabda kula. Rika lenggan menika sedaya sami mituhu ingkang supados nengga kempal wonten ing alon-alon Kadipaten Blumbangan. Yo Aduh, wok petekur. Suarane wedhus gembel. Dayun. Aduh, biyong. Wok petekur. Mbek meong suarane wedhus gembel. Wok petekur. Mbek meong suarane wedhus gembel. Yun. Piye Yun? Aku lak sik ganteng ya Yun. Aku lak sik ganteng kaya sik Joko dhisik ya Yun. Yo. Aduh, wok petekur. Mbek meong suarane wedhus gembel. Yun. Godhong waru bolong-bolong. Bojoku ayu moblong-moblong ya Yun. Aduh biyong. Wok petekur. Mbek meong suarane wedhus gembel. Dayun. Godhong waru bolong tengahe ya Yun. Bendaramu lho Yun. Buheni ayu bolong tengahe ya Yun. Wok petekur mbek meong suarane wedhus gembel. Paman angkat buta renggut muka. Dawuh katimbalan kula nggih. Seja dinten kalenggahan menika nggih Man. Sedaya menika kula kempalaken wonten ing alon-alon Kadipaten Blumbangan. Waduh. Kados kalumpiran Man, rematu nggih. Kula adenge miwir dhateng sejarah nggih Man. Ya monggo. Rikala rumuhun Man. Yo, lo.
yo yo. Iya. Ayo sorak sing rame. Dayun. Aja ado-ado saka panjenengan ingsun. Kene rada caket ya Yun. Paman angkat buta. Nggih kula. Sedaya para prajurit kersanipun sami lenggah ingkang sekeca. Ayo tepuk tangan deh. Ya yo, matur nuwun ya yo, sing ganti karo aku ya yo. Awas, oh ya, Jos, Yun, Dayun, yo, aduh biong, Yun. Yuk. Jos. Buaya. Waduh. Yuk. Ye. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Jos. Lo. Yo. Lo. Ho ah. Ae. Yo. Yo.
buta. Kula kepalaken wonten ing alun-alun man nggih. Ingkang saperlu nampi dawuh saking kula man. Nggih, bilih kalenggahan menika kula nyuwun dhateng para prajurit utaminipun paman angkat buta ingkang supados nampi nawala kula man panjenengan aturaken wonten ing ratu ing Majapahit Diahayu Sinana Ninik Kencana Wungu calon garwa kula man. Ning paweling kula nak nggih. Pripun paman angkat buta? Saking pami Diahayu Kencana Wungu menika saged katampi anak-anak kula waita kalih puyanipun jenengan kiwakake ya nak nggih. Paman angkat buta. Nggih kula. Ampun kuwatos nggih man. Dateng rasa cinta kula dateng putra-putra panjenengan garwa kula ingkang ayu imut-imut si Waita Dalasi Puyengan. Dinten menika wonten pinten man? Wonten kalih wonten 7 man nggih. Wonten wujudipun Senin, Selasa menika bagiane mbok wek, bagiane putra sampean nggih garwa kula Waita. Kalih anak kula Waita, kalih puyengan. Rebo Kemis man. Nggih. Menika kagem puyengan. Lajeng Jumat kalih Sabtu kagem garwa kula sing anyar Sinana Ninik Kencana Wungu ing Majapahit man. Neng minggu lho nanggar minggu menika tanggal merah kula aturi libur nanggar kedah jamu ngoten lho. Nggih, libur man. Soale tanggal merah gua nggih tutup. Nggih man. Paman angkat buta Kula katimbalan dawuh. mila man nggih. Dawuh kula ingkang sampun rementah menika hukum tumrapipun sampeyan ugi para prajurit. Mila paman kangge mbalui dhateng tugase sampeyan wonten ing Majapahit man. Mengke sampeyan ulah dhateng kridanipun para prajurit Kadipaten Blumbangan ingkang kedahipun sekti lan mahambara man. Hayo hayo padha cengkor kabeh. Wah, ayo kanca. Oh. Produzione con i Ganos. Ho ho ho. Yo. Ae. Ho a. Ae. Ho a. Ae. Slow lo lo. Ae. Slow lo lo. Ae. Slow lo lo. Slow lo lo. Ae. Angkat buta renggut muka jalo mampang samber nyomo. Jos. Ho ah. Yo. Waduh. Jos. Selololo. Yo. Yo. Jos. Waduh.
biasa. Ayo Pak Priki semangat. La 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 yo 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 yo. Yo. Slow lo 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 lo. La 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 la. Yo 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 yo. Yo. Yo yo. Monggo Mbak Indah kalian Mbak Neneng. Sayun, ayo kene derekno panjenengan ingsun yo ayo. Rengkutmu kok jalu mampang samber nyawa. Nggih, mangesaken kula dawuh Sang Patih. Mbak Heni. Iya aku Kang Mas. Eneng apa ya kene klinge mesti kaya. Nyeloki aku Heni. Apa rumangsane aku ki garwamu bojomu ngono apa piye? Ora serok ora sotil lho Mas. Ora melok ora kentil. Iki lho gambarmu. Eok. Mula sadurunge sliramu kok kowe kabeh tak irit. Ya kuwi ning Praja Majapahit ngaturake nawala. Ya. Inggih, Gusti. Monggo Napa ingkang dados kersa ingkang Gusti Patih angkat duta kula sak rencangan badhe nuhoni dhateng perintahipun Sang Kang Mas Patih angkat duta. Aku kepengin nodi babakan olahraga uga jaya kawijayanmu mbok menawa ning Praja Majapahit ana pebalang sing bakal ngalang-alang iki uga lakuku uga mula waita uga puyengan. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Ndang. Kanjeng Rama angkat buta. Ndang. Anakku waita uga sliramu puyengan. Dawuh kula Kanjeng Rama. karo anake yo gatelen. Karo anake ra entuk gatelen. Sak budale Rama tinuju Praja Majapahit, Nduk. Nuwun inggih Rama. Iriten kabeh para putri-putri kadipaten Blambangan. Inggih. Kayak bokoran etan. Ayo terus lanjut. Yo, juragane wis jejer loro. Kong siap-siap ya, Teh. Siap. Mula tidak kita entani nang palagan paprangan kene. Ayo. Monggo sinuwun.
Ayo kabeh maju kowe. Tanding ana iki lho Gustimu Patih angkat buta. Tepuk tangan yang meriah luar biasa. Woi, wong edan, ayo. Entekno bongkoe kelompok-kelompok. Hei, hei. Yo, yo. Hey, oh, hey, oh. Yo, yo. Ayo maju Mbak Enik, maju. Maju. Ditabui apa ora? Ditabui. Egolan ya. Kek bokonge Mbak ini lek egolan kaya ngopo? Aku pengen roh. Iya, iya. Mesti maknyus mesti. Ayo monggo. Ayo Mas, Mas Danu. Oke, sing banter Mbak, sing banter. Weh, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Sik, Mbak Eni, masalah. Iki mesti nggawa danyang teko Australia akhirnya pecutane banter. Awas, ayo. Banter no. Buaya. Terus yo awas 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 ya buaya terima kasih ayo mister monggo tukang kendangnya disawer. Alhamdulillah. La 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 la. Yuk. Wah, hebat. Terus. Wah, hebat. Thank you. Ayo, sampan cendol, ayo cendol. Ayo.
luar biasa. Cendol. Komar, cendol hancurkan Komar. Ayo. Komar. Ayo cendol hancurkan. Awas. Yo. Ayo, Cah, ini ayo, diguyuk. Komar. Ayo. Mbak Heni ki ana pecut, terus cokoten jempolane Mbak Heni cokoten jempolane cokoten ayo ngono
Ayat. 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 Yo. Yo. Patang puluh lima kabeh rakyat padha ngusir London 78 tahun mulai teko kemerdekaan Indonesia telah dikumandangkan di seantero Nusantara. Indonesia saiki merdeka Menjadikan Indonesia merdeka hingga sampai sekarang genap berusia 78 tahun kemerdekaan bangsa kita, bangsa Indonesia dari kaum penjajah. biar Garuda iku lampione merah putih Yo, ya rogenderone Pancasila iku landasane Indonesia tanah kang subur urip rakyat wis padha makmur Surya Sandhyang kelawan pangan Indonesia saiki wis menang Indonesia wis merdeka dulur. Muga-muga biyen sing jajah saiki wis mulih. Muga-muga ya dulur sakwise bangsa Walanda lan bangsa Jepang wis ora njajah Indonesia, ora terjajah oleh bangsane dhewe. Muga-muga diparingi hidayah. Yeay! Yo!
Yo. Tari gandrung Bapak Ibu akan kami tampilkan di hadapan panjenengan. Tentunya bersama 4 penari gandrung kami yang cantik-cantik. Ada si cantik Eva Delima, si cantik Yani Demet, Mbak Sophia. Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu hadirin. Inilah dari atraksi gandrung kami. Selamat menyaksikan. Yo! Yeay, masalah arepe njaluk Giati ing teko. Wis, lanjut Mas. Gantian ya ngudang Dik.
Iki gandrunge ngempos maning ya piye nggih. Iki menghibur masyarakat Tegal Sari, Tegal Rejo dan sekitarnya ya Dik. Nggih. Muga-muga acara noring awan iki aja ana alangan lemparan-lemparan ya Dik. Nggih. Salam penghormatan kendang keplak mulai bergerak. Yo, alon-alon dia dong. ae aon. Awas semangat jakane. Yo. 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 Gluntang glantong Atraksi kali ini Bapak Ibu, kami juga memohon bila mana berkenan Mr. Warren dan juga Ibu Heni untuk foto bareng kembali bersama pemain kami. Monggo silakan
Mbak Heni mandi napa pripun? Hah? Monggo Mbak Heni dan juga putri beliau Adik Alinta Wilionta Genter Mister, God bless you. Amin. Yo. Foto bareng, Mbak. Dene Mas ora ngadus ora apa-apa. Foto bareng karo pemain. Monggo dipoto, Mbak. Ayo dipoto sebagai satu kenang-kenangan yang terakhir dari perjumpaan kita, sebagai wujud rasa terima kasih yang kembali kami aturkan kepada Bapak Ibu tuan rumah yang telah sudi untuk memberikan kesempatan kepada kami menggelar seni Banyuwangi Arum Budaya. Ayo Mbak, dipoto. Foton. Ayo. Monggo difoto, ayo keluarga yang ingin menfoto langsung maju mawon Mbak. Yo. Kepada para penonton, bila mana ingin berfoto kami persilahkan. Foto kali bojone sampean, anak bojone sampean monggo. Karo pacare ya oleh. Neng aja sampai karo gendakane. Engko krungu. Monggo. Mbak foto kali putrane juga mboten napa-napa, silakan. Monggo mriki ayo. Cepet. Tak dongakne sing foto muga-muga panjang umur. Lek kepengen nanggap jaranan Arum Budaya, monggo kita berdoa mudah-mudahan panjenengan rezekine melimpah. Allahumma amin. Monggo yang ingin berfoto kembali monggo. Ayo Mbak, ayo Mas. Monggo mriki silakan. Mumpung gratis. Ayo gratis. Monggo cepet. Monggo sampun. Tidak ada. Monggo Mas lanjut. Yo. Oke, untuk kru dari Arum Budaya monggo Mas. Iya, dibantu temennya dibantu. Awas dibantu, hati-hati.
Monggo dirumat sing apik Mas. Yo. Rampak barok.
Kok awas. Beh. Ah, weh. Loh. La. Yo. Awas ayo. Loh, lah. Awas rangketen. Gon mlebu rangketen, gon mlebu. Bapak Ibu hadirin dan juga para penonton sekalian, inilah akhir dari perjumpaan kita. Bila mana ada kesalahan kekurangan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami ucapkan selamat berpisah. Sampai jumpa di lain kesempatan. Terima kasih kepada kru Audio Sound System atas kerjasamanya. Akhirnya billahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sesanti sekali merdeka tetap merdeka. Jaya Jaya Wijayanti, Rahayu Rahayu. Nuwun.